Waalaikumsalam. Rania, ono apa? Dene mlebu. Ono apa Ran? Di ngaren kok dene? Lah aku ki gabut banget Eva ning omah ki. Oh, emang ora ono tugas po? Ya jane ki ono, tapi ki aku mempeng males ngono lho, bosen ning omah ki. Ya wis, garap rene wae iki ono laptop. Lah kok ki wis nggarap apa, Pak? Ya wis lah, aku kan sregep. Wah, kok do sregep to? Ya wis, Pak, jile laptopmu kene, aku mek nggarap sisan. Lah kowe mek garap tugas sing di dhisik to. Penake apa ya? Bahasa Indonesia karo bahasa Inggris. Oh, ya kayak digarap. Nah, aku wis kok. Wis rampung po. Alhamdulillah, rampung, Pak. Ya Allah. Piye rasane kuliah online? Ya ngono kuwi, Pak. Akeh ra penake, ning ya akeh penake. Penake opo? Nek ora penake kuwi opo? Yo nek penake sih bisa santai, nek kuliah terus bisa sambil turun, tak sambil masak, terus tak sambil dolan ning kosmu. Nek ra penake iki yo kuwi sinyale kadang ra mendukung. Terus ora iso kenal kanca-kanca secara langsung. Terus yo deadline kadang mepet, ngarape kudu kesusu ngono. Lah nek menurutmu Pak, kuliah online ki penak apa ora penak? Ya padha wae, tapi nek bedane saiki aku wis nang Jogja, ono suasana baru lah. Sampun cekap saking kula lan Eva, bilih wonten kathah kalepatan kula lan Eva nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.